Timbang rewang manggon pawon, mending gak sama katlah. Rewang berkontir ibu. Teko-teko kok betutut, rai ditekok ngelumpuk dadi sitok ki. Rewang ke Mbak Sri Pak, tapi sok nak pas gawe, aku ape gak mangkat lah. Ngapo nek gak mangkat ki? Mbak Sri ki tangga cedak ya Bu. Ewoh nek gak mangkat. Lah timbang rewang manggon nang mburi, manggon ning pawon, ambune sangit kabeh, dak yo mending gak sama katlah to, Pak. Lah terus jalukmu manggon nang ndi? Di manggon ning ngarep dadi penerima tamu. Ya engko karek ngomong Mbak Sri nek njaluk manggon nang ngarep pengen dadi penerima tamu ngono. Ya ora iso, Pak. Lah lapor gak iso. Sing manggon nang ngarep, sing dadi penerima tamu, wonge iki sing nganggo gelang gedhi-gedhi. Engko nak salaman karo tamu, ben ketok kilap-kilap, ngono. Kuwi model cara ndi neh? Lah kita kowe mbiyen tau dikilang ta, Bu? Genah wis mau gadekno ngono kok, Pak. Lah kae, monggo imbuh tuku motor. Oh iya ya. Lah ini iki terus piye, Pak? Lah mbah, ya wis manggon nang pawon-pawon lah kono. Iya, Pak. Utang Mbak Kon. Wonge kan bar panen. Oh iya ya. Sik, Pak, wonge tak telepone sik. Halo, Mbak. Kenapa yu? Anu, Mbak, aku arep nyilih duit. Ono apa ora, Mbak? Apa nggo apa to yu? Ape tak nggo nebus gelangku nang gadean. Kuwi lho, ape tak nggo rewang sesuk ning Mbak Sri. Oh iya yu. Aku sesuk nak rewang ya penganggo gelang padha wae yu. Ya padha berarti, Mbak. Sesuk linggih jejer awar aku ya, Mbak. Oke yu. Lah kowe apa nyileh pira? 2 juta wae, Mbak. Ono to, Mbak? Ana yu iki lho jipuk rene. Iya, Mbak. Tapi sing jupuk bojoku ya. Ya wis nang rene ya yu. Suwun, Mbak. Piye, Bu? Iya, Pak. Sampean rono jupuk duitnya ning Mbak Kom. Engko terus bablas nang gadean, jupuk gelang sisan. Iya, Bu. Terus, Pak. Lho Bu, gelange tak jipuk mau. Lah, ngene iki lho, Pak, sing tak karepno. Terus nanti Bu? Ape ning Mbak Sri, Pak? Ape kondo? Aku njaluk manggon nang ngarep ben dadi penerima tamu.